Dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terusipun didhawuhaken wa man akala malal yatim. Wong sing mangan gondone bocah didhawuhaken ana sumila anil kabair. Ibnu Umar nanti ditangleti dosa gedhe iki apa ae. Sing diarani dosa gedhe niku apa? Dosa gedhe niku 9. Syirik bila qatlul mukmateni wong mukmin sengaja melayu saka perang, nuduh wong zina musor, mangan bondone bocah yatim, mangan riba, wangi wong tuwa, sihir lan ngalane perkara haram. Dadi nek enek bondone cah yatim terus jenengan melok mangan. Kejaba nek sing nanggung cah yatim men wonge fakir. Fakir wonge ora duwe ra nek sing dipangan. Gitu. Ya, masane terus melok sak cukupe asal. Ora kene bondone cah yatim terus karo ibune tukone kalung, dienggo gelang. Iki bahaya lho iki ibuke sing diarani ibu niki lho nggih. Duwe cah yatim tenang. Bahaya. Mesine jatah swarga oleh ilang swargane. Tapi nek ibu wau amanah tenan, dana-dana yatim disimpen kanggo sekolah bocah besok, to diparingne bocahe besok. Ora dienggo tuku kalung, ora dienggo tuku klambi, dienggo tuku motor, bar yatiman motor ibuke anyar. Lha iki kita disampaikan kersane Pak. Niku bondone cah